Ardes jari apa aku jalan? Rajane Sukimen ki lanang apa wedok nek ana wedok kok mak. Oh iya, Pak Ha aku ya. iya, aku ki ya ora krasa ora. Modus ta iki mau sebenarnya. Ora modus, men rumah ketri seduluran lho. Iki wong wedok le plak-plak kae lho. Lah kowe iki yo lanang Oh iya kok. lali ya. Lanang kabeh arep nendi iki aku jalan. Ada padha satuse kok dadak ijo iki. Ambo iki dalange iki. Kok masa dalang turu barang. Ya ora apa-apa kok, ora tekan kok. Kowe ora nyedak kok. Ya nyedak lho aku tekan kene kok ora nyedak. Kok meng arep nampani dadak go uthik. Dadak disengget. Ah, sengget. Sengget purun. Nek sogok Nek sogok ya disogok ngono. Pamane ana saluran banyu sing bumpet kae disogok nganggo disogok. nek ini ya dikoroki no. Hah? Kok enggak maju mudun. Nek dikoroki dubengke. Nyok di sogok kene karo dubengke. Kuwi dikoroki. Nek sogok ora nganggo dubengke. Ora nganggo. Sogok dhewe. Selep ngono to. Karo gentenan Mbak Tatin ayo. Jumeneng. Ya. Nek iki rasa diajari pri Tatin iki. Nek kowe marak cek diajari cek tekon-tekon apa to Pak Diartine napa to Mbak Mimin iki rasa diajari los. Bab apa? Ya babakan kawruh apa wae. Bab ngelekar. Bali kuwi meneh. Babakan kawruh sesrawungan, babakan ladi wong tuwa, babakan makarya nek wis ra dadak dipernahke mung garek neruske. Kene kan tesih tuwa jenengan, dadi kawruhe tesih akeh jenengan. Kula ya tetep ngangsu kawruh kalih jenengan. Ya ngono ya Nok, ya wis tak ajari sithik mboko sithik. Mbak ajari apa? Nek babakan kawruh. Duk. Ardes jari apa aku jalan? Rajane Sukimen ki lanang apa wedok nek ana wedok kok mak. Oh iya, Pak Ha aku ya. iya, aku ki ya ora krasa ora. Modus ta iki mau Ora sebenarnya. modus, men rumah ketri seduluran lho. Iki wong wedok le plak-plak kae lho. Lah kowe iki yo lanang Oh iya kok. lali ya. Lanang kabeh arep nendi iki aku jalan. Ha iya. Biasane iki kok. Pamundutane ning loro Tin. Napa? Ya iki saka Teo Kadim Kakulon Praga pengasih sobat ngebiar yang selalu meresani wayang walaupun streaming. Iki wis podang kuning Mbak Tatin midut. Waduh. Wow, Mbak Tatin midut. Ya, iki ana duwite. Waduh, 120. Ya. Kok nanggung? Iki ana tulisane sing 100 Tatin sing 20 Pak Dalang. Pak Dalang ya gelem 20. Gelem wae ora gelem. Monggo Mbak Tatin. Iya. Kalih napa? Ya iki ana sing nyuwun meneh. Bucange nyuwun lali janjine sing nyekar Mbak Tatin salam kagem grup WA sobat ngebiar saking Mas Maryadi Minggir Sleman. Kowe salah siji sik, kowe limbukan iki diaturke siji gara-gara diaturke siji. Ya. Karo iki ana panyuwunan saka Pak Agus Surabaya iki Promo Agus. Ya. Nyuwun jineman uler kambang dawah mikat manuk iki penake gara-gara. Boya ngono. Mat-matan. Mat-matan dadi aku Romo Agus pandeng-pandengan. Jenenge mat-matan. Ya dibawani. Nggih lali janjine riyen nggih. Engko le gagas dus-dusan engko sik. Ya. Ayo dilalae pas teko ae. Heeh kok mesti ya. Anggere muni pas limbukan mesti pas teko. Iya. Aku njaluk kreseke Mas tak gone mulih wae. Aku ora kabar nang kene. Arep pakan wedhus. Yo to jeneng dodok lampang wong wedok ki Triwati. Batine Mas iki ngadeg kono ka sini selak wedi lho lek kuwi. Kresek ya Mas. Didobeli engko nek ngantek kok ning dalan ki. Pun gek medhun niku nek pun nesu ngambung dadakan lho Mas niku. Iya. Wong njaluk kresek ngates-ates Mas. Wedi tenan lho. Ya. Apa sik lali janjine ya kena Tin? Ya. Dina Minggu kang tak anti Nyong iki sing nggone Pak Marsudiar tok jaluk sisan ora. napa niku? Ha iku dhuwit kok. Oh nggih. Saweran. Nek duit ya arep. Walah alah. Lah iki rung dilakoni e. Lah niku napa?
Iki apa jenenge iki nyuwun iki mau. Podang kuning. Oh, ini sing 100 kuwi Bali. Bali sing 100 iki mau iki podang kuning e. Lali janjine. Kondur kabeh arep diumplep. Nah, podole 100 lho, ra ya. Awake sak gajah. Ya wis ben kene kok tandange ora. Ada padha 100 kok dadak idol iki. Mbok dalange iki. Kok mosok dalang turu barang. Ya ora apa-apa kok, ora tekan kok. Kowe ora nyedak kok. Ya nyedak lho, aku tekan kene kok ora nyedak. Kok meng arep nampani dadak go wuthik. Dadak disengget. Sengget. Sengget purun. Apa ta sengget? Sogok. Nyengget ki cara pelem lho musime saiki ra nyegrok pelem ki lho, Nduk. Nyogok pelem. Nyengget ki nyogrok nyeretel. Nek wong Jawa asli saiki sok ora iso bedake. Nyogok, nyengget, nyerengget, nyeronggot kuwi kata-katane beda kabeh. Sengget. Sengget ki dhuwur disogok ngono disengget. Nek sogok Nek sogok ya disogok ngono. Pamane ana saluran banyu sing bumpet kae disogoki kanggo disogok. Nek ini ya dikoroki no. Kok enggak maju metu. Nek dikoroki dubengke. Nyok di sogok kene karo dubengke. Kuwi dikoroki. Nek sogok ora nganggo dubengke. Ora nganggo. Sogok dhewe. Selep ngono to. Ya jadi ya piye? Ya kok dene koyo ngeplak, ngampleng, jagur kuwi wis beda-beda. Ngeplak, ngampleng jagur kan ngene beda-beda. Jagur ki tangane ngene. Padha-padha jagur. Sapa wingi sing bar jagur? Aku. Dadi ketoke padha-padha nibani tangan jenenge wis beda. Mula endahe basa Jawa luar biasa, kosakatanya luar biasa. Tetep kudu ngangsu kawruh. Mula aja sok ninggalke basa Jawa. Kowe iki sing saiki sinden lagi naik daune sithik-sithik bahasa Indonesia. Halo, ana sing apal kalau kae. Mergo cantik. Cantik, sok pinter, kemewat. Apaan sih? Ya mergane dijak Pak Seno lho nang Jakarta kan harus bahasa Indonesia terus nang Jawa iki kegawa ngono lho. Ya gawa ya ana apik ana orane. Soale kanca kula niku tak tanamkan harus menghargai budaya masing-masing daerah. Oh ngaten. Dadi kanca-kanca niku nek mayang ning Jakarta numpak bis gedhe ngonten mandeg ning Banyumas ya medun saka bis langsung ajak kaya kowe. Kepriwe ki mandeg maning Banyumas kaya kowe. Engko tekan Sunda ya basa Sunda, tekan Jakarta ya bahasa Indonesia ki menghargai daerah. Lah nggih. Di mana kaki dipijak di situ langit dijunjung. Nggih nek iki kula enggak apaan sih ya kan ya. Ayo rasa digawa ning Yojo nek bali Yojo ya basa Jawa neh. Nek Yojo kok dilokke kok apaan sih? Sekarang ketontoy. Ketentok. Ya. Ayo nak. Bapake sing muni ndi ayo. Sak cantik kemayu kowe. Ora ya kae guyon lho kok terus dadi aja ya Pak Seno bareng. Aku dadi nek ketemu wong mesti Tadin sok cantik ngono iki mergo jenengan lho. Ora ya kae mung keceplosan ya. Ora tak ralat Mas aja. Iki pancen punjeris kok kono. Iya. Pancen ayu tenan ora sok cantik, iki ora sok cantik. Ayu asli ayu. Wis viral lho ngono, tetepen. Aku nyedak ngono ya gawane ya pengin kok jenenge. Pengen nyawang kae ndahane Mbak Tatini lho. Mulane kok omongan karo aku sing dimatke kok kudu mripate wajah tapi kok rono-merono lho. Aku ki nyawang bandul kalunge iki padha karo ngono aku apa ora wong wedoke seleranya kan sama. Lah piye padha ora bandule? Beda, Mbak. Gedhe ngendi? Gedhe tekku. Oh. Nah aku cilik ya. Kok bandule loro iki sapa? Bandul kalung ya mung siji no kok bandul kok loro. Ngomong kok waton bener. Ya.
pinter golek. Pinter golek Tilasan. Alasan. Kok tilasan? Tilasane sapa? Kirangan. Alasan ngander-ander angen dukur aku wis ora Garuda Pancasila. Lah aku iki senggaan ngono lho. Ya sesuk tak nggone ya. Terus anteng. Piye senggakane piye ki mau? Garuda Pancasila. Mangga.